sesideman inggihipun aja lamis. Ingkang mboten para kadang ingkang sampun nampi kartu yekti beksa kula dherekaken enggal manjing dhateng sasana grida pameksa. Sumangga kula dherekaken. Monggo diajeng Giyantini, diajeng Witanti, tala anak ayu Intan do ya alon-alon nyambut gawe. Wonten dalam wismanipun Bapak Kawijan ingkang rikalenggan menika tasakuran Walimatul Khitan. Sampun kasembatan lulus niring sambi kolo pikantuk berkah pangestunipun para pepundhen. Ingkang ngaten ya alon-alon nyambut gawe. Golek rezeki kanggo nyukupi kebutuhan keluargane. Monggo sepisan malih para kadang sampun nampi kartu pratandha beksa kepareng siap saha ing gati enggal manjing dateng sasana ingkang sampun kasediaken. Namung kepareng dereng nguri-uri kabudayan Jawi gagrak tayub kadipaten Grobogan. Monggo pisan malih ingkang sampun nampi kartu pratandha beksa keparang enggal manjing dateng sasana gelar. Namung keparang uri-uri kabudayan Jawi gagrak tayub kadipaten Grobogan. Mila winastan tayub ditata karben guyub inggih. Kartunipun dipun asta, Pak. Nggih, pun aturaken dateng kadang pengarih. Kenal aku kok gak tau kok.
aja nimas ora gawe kelok tanah sangut kemi terus namo wingi jebul amung lambe kaya ngenteni tukule jamur ing mangsa katiko aku iki prasasat loro tan anto jampi aja among lamis kang uwis dadine banjur didis akeh tulodo kang demen sidro ore perak koto sawiji nganti kang suci tanggung abis tomo